Kapiyarsa swaranipun turangga seta Domatayo kinalebyar cinalorot wisanane satriya-satriya hoi sagelar papan kodrone teh turangga Squad lho.
warane pati kemroyo aduh senange sedulur tani bebarengan padha natur pari yuk nar ulon eling sira manungsa temenono anggonmu ngaji mumpung durung kateganan ala ikat si juru pati yo ayo yo ayo srengenge nyunar kulon bernae manuk ing ngoceh ana wit-witan apating jremuwit rame swarane katon asri donya saisine yuk eling sira manungsa ya ayo temenono anggonmu ngaji mumpung durung kateganan molo ikat si juru pati suka-suka mirsani turangga seto. Yo
Hat. Arep dadi urung, arep dadi urung. Iya. Yo. Iya. Lah. Ayo beng. Alip Channel live streaming dan juga Dimas Suro official. Saja sele YouTube-nya Yogyakarta. Tekan tombol loncengnya, tekan jempolnya ke atas, ya. Dan juga subscribe. Gus Arif, Gus Arif Pantek. Gus Bendu. Lah iya. Ayo. Ada Mister Tulung dan juga Diko Wahyudi. Ya,
Waduh. Ya. Pasangannya Mas Diko karo Mas Tulung dan wis serasi. Plek. Ya. Pokoknya plek. Yo. Yo. Oh, hey. Padha ngaso ana sak jroning pakuwon. Muga kinarya jaga katentreman. Ayo. Yes ya. Rian. Boy. Yo. Oh, ya. Ya ngening kesepto manunggaling rasa Sumusup marang raga-raga kang piniji. Wah. Wah.
Rosetta lho. Hese. Ya. Ya. Joget Mas Diko. Oi. Lagi, dah salah. Yos. Ayo Mbah. Yos.
Sigra jogetane tanah sanuju prana ra ketinggalan uga kreasine turangga seta nyoto nyoto pancen oye. Ya. Oke, kanan pilih pripate milang milih esame kuciwat kawe sama kang mulan usana nira sutra amanca warna lelangan bagasan oke Jaranan Jawa sigra jogetane tanah sanuju prana ra ketinggalan uga kreasine turangga seta nyoto nyoto pancen koyo. Ayo ayo ayo. Ayo tambah anggota. Yuk. Ya ya ya. Alip Channel live streaming. Wadya gumuruk tumandang girang-girang cokat tandang-tandang cumangka kakak sumrika lero pernah kosamekta siaga doma karya angangka karyaning praja murih Kertaharja. Weh ya ya. Yuk. Pernah
mekta siyaga do makarya angeng kang karyaning praja urip kertaharja. Duh, saya wengi saya seremca. Ayo, ayo. Bojleng, bojleng. Turangga seta. Ya. Iya. Hoi. Mas, yuk. Iki tinggur ngopo iki? Oh iya. Ya, ayu apa bagus iki? Lah kok nek aku nyanyi nangis. Ayu apa bagus iki? Ayo nek krungu suaraku aku nyanyi nangis. Iya. Alah. Cantik apa ganteng, Mbah? Alah elek. Kilo. Aku nek nyanyi ku nangis. Bagus apa ayu? Elek. Oh ayu. Oh, Dik. Oh bagus. Dik bagus ya. Oh Mas Bagus. Mas Bagus sama Mas Ayu? Mas bagus. Bagus dhewe pokoke kaya Mas Gembeng. Yuk. Sing biasane cok njaluk sluku-sluku bathok ki Sing ndi? tekone telat Mbah ra iso melu, Mbah. Lha sing ndi? Wae nang kono kae. Ayo kok diundang. Biasane mak jentit.
ngarep-arep sliramu Lampung Pulau Sumatera bingung aku jadinya sakit rindu dek pasti ada obatnya Ranggasena Dek bagus Yuk yuk rindu di tanah Jawa kepadamu dek ngarep-arep sliramu Lampung Pulau Sumatera bingung aku jadinya sakit rindu dek pasti ada obatnya Sakit rindu dek pasti dia obatnya Ya Lampung Sumatera. Ya, niki minangkani saderengipun mlebet klasik nggih, sak lagu malih nggih. Niki mangke jadahe Mbok Sarti. Neng menika wonten Mbok bilih pamunten lagon saking sederek wonten ing Lebet nggih, saking keluarga Bapak Ibu ingkang menggugati menika ingkang midalem wonten Perambanan nggih Mbah nggih. Nggih, menika ngersakaken lelagon ayang-ayang kalian lewung nggih. Lewung. Nangge saged pun pinangkani nggih. Saniki ayang-ayang sik Mas ya. Ayang-ayang. Wis ora apa-apa wis pokoke mengikuti alur wae. Mengikuti alur lalu. Mangke klasike Mbah, nggih mangke Mbok Sarti Siaga nggih. Nggih nek Turangga Setor mengusung klasik dan kreasi. Nggih monggo. Ayang-ayang Mbah. Nggih monggo. Sarangan Galaxy Audio ugi PCC pengrawit celeng-celengan ya. Sing teng-tengane pengendange ya.
Sudah, Mas. Monggo Mbok Sarti. Niki nek mboten dipinakani klasike mangke ndak kagol, ndak cuwo nggih. Monggo. Ya, iki tembangnya apa, Mbah? Sing di. Sing besungut sapa? Olah. Alah padine pingsut kalah kowe kok. Ya, iki si bae sepuh lho sing. Sepuh to iki. Ya mau gak no kuwi. Nek sepuh itu wo. Pingsut nek. Iya. Pingsut. Sing menang sing dhuwur. Tembang-tembangnya kangge sik lawas-lawas niki nggih. Nek wau niku minangkani sik mirsani. Yo. Mancing pinggir Kali kene. Ora nuwek-nuwekke ngono. Kok sing muni aku ngematke kulo lho. Yen ora asik, ora klasik jare ora asik ya ta. Sing budi? Iki sadar. Kula nganu, Mbah. Pripun? Mudi. Nah, jadi. Oh, Kula Siska, Mbah. Acarane niku syukuran, Mbah. Kitanan niki pagas nggih. Oh. Malah judik aku lagi ngrasake. Sopo? Kula. Kula ki Mbah Bajuri. Terus negara. Wei, iki malah lambene negara kepiye? Enek sing nganu janggutku barang ini. Klambi. Oh, klambine negara. Eri negara baju Klambi. Aning kok wedakmu kleru. Wedake kleru. Kleru teko pawon. Buah, kuwi angus. Saking ngirenge. Mbah, ngersakaken lagu napa niki mengke? Niki Gus Arep. Arep nggih. Niku sing paling lomo dhewe, Mbah. Lomo. Gus ki bagus. Nggih. Arep ki sabar. Sabar. Nggih. Sing ora nganggo klambi ora bagus. Niku bualip. Bualip tukang niku sorot. Tukang nginceng. Salaman nganti metenteng. Aduh. Mas Suminto, kon rene iki, Mas. Iki mau ngek. Lah anakku ngene iki mau. Siji wae. Wali. Dek bagus apa Dek Ayu isian kuwi? Ayu. Bagus. Ayu ya. Lah jenengan iki sing paling sepuh gitu. Paling sepuh niki ajeng ngersake tembang nopo? Tembang nopo, Mbah? Alangking ganti. Kalongking iki nek jaman biyen Kalongking ora gandul. Kalongking ciyet. Kuwi jaman biyen nek wong tuwa ngguder anake to, Mbak. Kalongking ngono bocah wedi to jaman biyen. Ciyet. Iki Kalongking ciyet ngono. Oh iya, Dik. Yen ora kepitik gandul. Iki wis genah nginceng aku ya tetenana. Nembang kalongking, Mbah. Kalongking lah aku rapal nek kalongking iki jaman biyen. Yusarti kalongking nggih. Kalongking. Kalongking Mbah Sarti ya. Ya, kalongking. Apalku soalnya gur sluku bathok elo sirama menyang sara le oleh payung motho. Ngopo ngabani ngono ngopo? Titit. Pak jengkit titit.
Neng mau le teko telat. Elae lho. Ora gabung. Kalongkeng Mbak Sarti nggih. Oh ciet-ciet. Lah jarene ciet-ciet ki nek kepidak, iki kan ora kepidak. Nek kepidak ciet, nyata. Ya tergantung dipidak ya apa gitu. Nek seto pidak ki sing neng kono ya ora ciet. Malah nantang horo sepiro ngono. Ayo joget karo aku. Kayak Joko Putu ora Joko Wasis. Segane hanya sego hanya sambel kacang kawak gudeg kawak yen mati dadi yo
Napa kok kaya wong arep nangis? Kok le ngegok ngene iki karo ngene-ngene iki? Wah, kesuwen. Ya ora kesuwen jeneng wong seneng-seneng kok. Iki Dik Bagus ya to. Heeh. Dik Bagus ki kon nembangke Apa? sluku-sluku bathok mau. Oh. Nah. Bener to Dik Bagus? Sing jaman saiki apa jaman biyen? Sing jaman biyen kok ya sing sluku-sluku bathok. Sluku-sluku gamelane siap to ya. Sluku-sluku bathok ilang. Sluku bathok elo sirama menyang dolo lek oleh payung moto emak jedit Kepiye? tekan ngendi Tekan. lah ya kayak nyuwun pirsa titite sapa Tit. Lah iya ya kok. elo Karepe iki ora titit sik to. Sirama menyang Solo le oleh payung mutra digarke nek Sarnangka Pak Jentit lolo loba wong mati ora obah yen obah medeni bocah urip golek duit. Kene ya wedi ngono kuwi. Kepiye? Jare nyembang kaya wong kesetan. Lah iki ki mbae. Sing piye? Sing kepiye lho? Ndak judeg aku. Kepiye sing kepiye mau? Ora sing ngene iki. Sing didit mau ora? Oh iya. Aku arep ndono kabel ora tekan kok ya. Heeh, wis men. Saka kene wae kono men wirawiri. Iya. Wis pokoke ditop wae. Kepiye? Hah? Lah lho, lha mau wis lah lho. Weh. Oh iya. Hei. Gak aku nek titite sapa ki mau. Iki kaya waloyo entek-tane wah jan. Iki gak wis gak rene sak wengi. Oi. Lah aku iki sing tagungan dalem kok njaluk tititik. Ora wani to? Oh Pak Gembeng. Iya Pak Gembeng. Ayo sluku-sluku bathok. Ya, kayak jaluk sing klambi putih. Sluku-sluku bathok elo sirama menyang Solo oleh payung mutra Pak Jentit. Titite sapa, Mbah? Titite sapa? Lah iki titik tok. Lah iya, titite sapa? Hei. Lah nek kuwi titik ra kanggo, wis genah nek kuwi. Titite sing ngenjang ora kanggo. obah modeni bocah yen urip golek suku bathok elo sirama menyang Solo oleh payung mutra. Pokoke liyane nonton wae, ditop wae. Titit. Hah? Mbah, Kepiye? wis burung titite. Wis. Aku sing ndang ora kanggo to? Ha to? Ora wani. Lah kayak kok ora nyambut gawe kepiye kae? Apa, Mbah? Kayak digugah. Ben ngajak ben nyambut gawe. Wah. Ora apa-apa lho. Wis rampung iki titite. Wis. Sopo? Engko bareng aku. Bayar ora. Oh. Apa? Oh sing gumya. Sopo, Mbah? Apa sing gumya apa? Yo, sing gumya apa? Kaya buntut. Ayo apa sing gumya milih. Gembira loko ya, Mbah?
ana bandulane ana pengen jajan jekae raku jiwa cilik muda-mudi dasar tilas pisan dina minggu ayo kok jaluk sing guyak kok malah tele-tele lho. Mbah, kok kaya arek kesambet. Oh, gulane batu renek. Aku ngerti nguncalke gelas iki mau njaluke gula batu. Ya gini ngerti ya tuku sik ning warung. Nah. Ya kuwi gula batu. Deng kinting kintang kiting tak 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 kinting kintang kiting kletak Wedang ngopo Mbah kuwi? sawo kletak Besak sik dikon wedange. sing ra kletak Bu ora bagus. Wah, ngawan nek iki jan kementil nek iki tetepan. Alah duit 10.000. Sing nyekeli pager paling tuwek. Sing mancek pager Bu ora apik. Ih. Lha kowe iki tuwek. Sing tuwek jodone tuwek. Biasane disayang. Juga saiki keplok ame-ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam mimik susu ora gelem joget gak aku iki ora susu kedaluarsa lho Mbah, yo saiki simbah-simbah sing nom-nom ngersake lelagon apa Karang Taruna nggih monggo. Oh lagune kesayangan, Karang Taruna kesayangan nggih. Oh botol rubuh. Simbah-simbah sing nem-nem niku mbok joget, Mbah. Oh, botol rubuh. Ah, botol rubuh. Kesayangan botol rubuh. Kesayangane mangke, Mas. Wah, Pak Duko.
ngeten nggih Mbah. Simbah sepuh-sepuh nggih. Dados niki gentosan nggih. Niki minangkani kersanipun panjenengan sik klasik-klasik, sik lagunipun kuno-kuno, lawas-lawas dipinangkani ananging mbok bilih menika saking para kadang-kadang mirsani nggih ngersakaken lagon sik jaman saiki. Jaman saniki nggih. Dados saking Jawi dipinangkani Sing wonten lebet dipinangkani ning gentenan. Nggih. Nggih, niki wangsul riyen nggih. Oh, wangsul nggih. Yo bali sik. Yo mulai yo le yo. Biasa. Enek sing mulai siji le. Heeh. Lamun empane celaka emane namung tansah damel tuwa niki empane bangsa apa mriye tansah makiya raharja. Kumri patiro pamriye amre solesya kang warni yen takon isi atiku bisuke sanono ali-ali. Yo. Woi. Ya. Ya. Terus ya. Yo.
diteruske. Iku nek musike dugiran terus ku tambah akeh sing cepat. Ya. Yo. Yo. Gelisih kaya apa wong nyatane alakon seprene bali gandro makasane malah takon tresno Tutup bondo turupo ayo atine dadi tetaline guyub rukun kadya pepindone pemilan mituno Awas jamak lumrahe daya teko ayo kloso topolan godane gede supratine ora nganti dadak dadi gawe iki lek kok nyanyi nganti medenteng mike waduh iki gelem Rina wangi dadi ati yo nyatane ya yo Lumaris pambuka. Wonten sik Lingsir Wengi, wonten sik Lumaris, nggih. Wonten sik Putra Nuswantara, nggih. Mangke dosan. Lingsir Wengi sik ya. Nah, Lingsir Wengi sik, go Lumaris. Lumarisnya cabai ya, Mbah ya.
yo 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 Jaran kore jarane mlaku ngidul pecong kine goyang pinggul sing mirsani aja ngibul Jaran kore jarane layu pinten sing numpak ora uman boleh apa eman re jaran kore jarane mlaku ngidul pecong kine goyang pinggul sing mirsani aja ngibul ini jaran kore jarane maju ngidul kandhane sida ucul patani kelangan pacul oh yo ayo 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 oh ngapuranen aku yen ana salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ning dodo rina wengi lali tanah sandet donga memuji marang Kakang kuwasa amugi enggal
kanthi mulya Nendi ono anak wani marang wong tuwa yen nendi ono sewu siji sing wani ngendi ana anak lali marang wong tuwa wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu suci gedhe ganjarane di ganjarane hoi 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 yo iya gari limo oh yo bablas angine ayo co yo ai yo Roro Kidul sisih kidul tanah Jawa tumununge ana segara kang nyata gedhe ombake ulung tumulung datan kendat saben wayah ra ana jalma kang nyata wani sembrono kreta kencana dadi titihane pasukan dewa ra ana tandinge katon sumuna uga ora anger netra bisa nyasekake Roro Kidul Kanjeng Ratu kang jumeneng ana kidul Roro Kidul kang jumeneng ing tlatah segara kidul oh yo ora hosi ora hosi ora hosi ora hosi ora hosi ora nek ra hosi ora yen ra kotar ora yo waya
ayo. Oh. Yuk, yuk, yuk. Oh, loh. Loh, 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 loh. Apa yo? Kepratan jroning atiku nalikane kesabaran ketemu Ayo. dasar priyoga sulistyo icak sono lan nekto ing karya kepranan solah dewamu noto ati posisi minoro dirugo serta dirama nyoto tika penyoget sulistyo Jroning batin tuwuh rasa tresna kang saya ngrembaka rino kelawan bengi tresnamu tak anti-anti wong ayu tak impi-impi saka sarating petramu yen rasela sajroning batinku kalempet anggreitanku ono tresno sajroning batinku. Yo, sing kagungan dalem wis tidak ana kene. Yo, yo pamit yo.